الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها، رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها، والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. الآيات. أأنتم أنطاء داوي شركابه. Setelah membahas tentang Nabi Musa, ya semacam jumlah muqtaridah, kembali ayat ini berbicara mengenai Kanjeng Nabi Muhammad kali tiang-tiang kafir Quraisy. Wanazi'ati gharqa, berbicara antara ni Kanjeng Nabi karo wong Quraisy. Wong Quraisy lajeng bantah, lajeng Kanjeng Nabi direm-rem kanti mendatangkan cerita tentang Nabi Musa alaihi salam. Hal ataka hadith Musa, lajeng sakwise Kanjeng Nabi dipun rem-rem, Al-Qur'an kembali berbicara kepada orang-orang kafir. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. أأنتم لقي رندق ما تشوف أوفوني. أأنتم أنا تاو تاوي سيركابة. إيكو أشد لويه بانت. بتحقيق الهمزتين كلاوان نحقيق أكن دو همزة. نيتا أكن دو همزة. همزة يتر. أأنتم. Wa ibdal tsaniyati lan ganti hamzah kang kaping pindho alifan ing alif antum saja. Wa tashiliha lan gampangaken hamzah ing kang kaping pindho antum. Wa idkhali alifin lan kelawan ngelbuaken alif bainal musahalati ing dalam antarane hamzah kang den gampangaken wal ukhra lan antarane hamzah ingkang liya antum wa tarkihi lan ninggal idkhal antum atau antum ay mungkirul ba'thi tegese pira-pira wong kang ngingkari dibangunkan dari kubur. Kalian wahai orang-orang yang mengingkari dibangunkan dari kubur, iku asyaddu luweh banget apane khalqon apane penciptaane amis sama'u atau langit. Iku asyaddu luweh banget apane khalqon penciptaane angel di gawe langit karo gawe awakmu. Nek jawabane angel gawe langit, berarti tidak ada satu alasan pun untuk mengingkari bilih menungso menika bakal dibangunaken sangka kubur. Karena itu satu hal yang mudah bagi zat yang mampu menciptakan langit dan bumi. Banaha, bangun sapa Allah haing as-sama. Keterangan bahwa langit menika langkung angel. Kok iso langkung angel? Iki penjelasane. Banaha, bangun sapa Allah haing mengkono as-sama. Bangun iku maknane mendhuwur, iku bangun. Bangun iku ana sesuatu yang ke atas. Kok bangun mengisor iku berarti dadi pondasi, belum bangunan, tapi napa? Pondasi. Kalau sudah ke atas itu namanya bangunan. Banaha. Bangun sapa Allah ing as-sama, maknane munggah nang dhuwur. Bayanon iku njelasaken likaifiyati khalqiha, marang carane menciptakan as-sama. Carane gawe pripun dibangun,
dijadikan di atas. Ketoke koyok gak ono bangunan, tapi ono bangunane. Jerene wong ndito langit, langit itu kan sebatas mata memandang itu namanya langit. Koyok-koyok gak ono bangunan, lu ono. Ono bangunane di atas itu. Orang tidak ada yang mampu pergi ke sana kecuali dengan alat. Ono bangunane. Ono bangunane. Nek bangunane rusak, matahari iso tembus, iso dadi panas. Nek bangunane rusak, mungkin ada semakin mendekat antara ini satu planet dengan planet yang lain. Iku ono bangunane. Walaupun mungkin tidak kelihatan oleh mata, tapi jelas langit itu ada bangunane. Rafa'a ngangkat sapa Allah samkaha ing dhuwure langit atau ketebalane langit. Sangat tinggi atau mungkin juga sangat tebal. Tafsirun iku njelasaken likaifiyatil bina'i, marang carane mbangun. Bangune piye to? Rafa'a samkaha. Ngangkat sapa Allah ing samake mengkono napa jenenge dhuwure langit. Tinggi dibangun. Ya, sampai ada batas-batasnya, mana ada batas udara, mana yang tidak ada udaranya. Ya, sampai atau kita kalau naik pesawat, kalau pesawat itu ketinggian tiba-tiba ke masuk pada ruang hampa udara. Wo iku jerit-jerit niku. Pesawat iku munggah medun karepe dhewe. Itu kalau melewati batas udara, mudun karepe dhewe ini. Oh iso jerit-jerit ya. Haji tahun berapa itu ya, ada yang kejadian hampa udara. Itu iso ngene. Itu langit itu. Ai ja'ala tegese ndadekaken sapa Allah Subhanahu wa taala. Ndadekaken simtaha eng dhuure ngincere mengkono langit fi jihadil ulwi eng dalam arahe dhuwur, arah dhuwur kenceng di arah atas. Didadekaken rofian ingkang dhuwur, dhuwur sangat. Nek ora dhuwur repot ya. Atmosfer kita ini sangat tinggi sekali. Waqila lan dene ngendikaken samkaha maknane ay saqfaha, atape mengkono langit. Ini maknanya ono sing arah ke atas, ono sing arani maknane atap ya, hampir-hampir mirip. Kalau samkaha berarti maknane ketebalan. Ketebalannya, ketebalan apa? Langit. Fasawwaha, mongko nuli ndadekaken sempurna. Sapa mengkono Gusti Allah ha ing mengkono as-sama, dipadakno kabeh. Maknane maknane sempurna. Ora ono sing cacat. Langit daerah Indonesia durung pati sempurna, langit Amerika sempurna, langit ndak sama semua. Fasau fasawaha. Padha kabeh. Nek gawenane menungsa biasane gawe 1000 ono sing kawe wiro, ono sing ya kan sortiran. Gawe 1000 sing masuk toko gede kira-kira 800 sing 200 regane mudun mergo salah pabrik ya. Gak ono ceritane langit salah napa pabrik, itu enggak ada. Kalau ada kerusakan itu pasti yang merusak adalah manusia. Enggak ada langitnya yang rusak. Ja'alahan dadiaken sapa Allah ha ing mengkono as-sama mustawiyatan, ingkang padha, ingkang sempurna. Bila aibin kelawan tanpa ono cacat. Dunia, bumi dan langit ini sudah diciptakan oleh Allah menika sempurna. Sadurunge dinggoni menungso wis didadekaken sempurna. Semuanya ada sing dibutuhno menungso menika. Wa aghtasha lailaha, lan dadekaken peteng, menggelapkan, menjadikan gelap sapa Allah lailaha ing malame mengkono as-sama. Ai adzlama tegese ndadekaken gelap sapa Allah hu ing mengkono lail, dijadikan gelap malamnya.
Wa akhroja lan mengeluarkan ngetoaken sinten Allah duhaha ing waktu duhane as-sama. Ai abruza tegese ngetoaken sinten Allah nuro syamsiha ing cahayane mataharine as-sama. Wa udhifa lan ten idhofahakan disandarno ilaiha marang as-sama al-lailu apa waktu malam. Li'annahu krono sak temani al-lail iku dhilluha iku aup-aupane mengkono as-sama. Wasyamsu lan diidhofahkan apa asyams, syams itu juga diidhofahkan nenggone lail, nenggone sama. Mega poli anha krono saat temene mengkono asyams iku sirojuha, lampune asama. Langit iku nek ora dikei napa jenenge lampu, ora dikei matahari juga enggak bakal kelihatan ya. Ini makanya disebut wa akhroja duhaha. Duha niku maknane asyams. Syams diidhofahkan tenggone al-lail karena asyams menika minangka matahari, minangka sinare cahayane as-sama. Wal ardhu lan ing bumi. Ciptaan Allah yang luar biasa ingkang sangat-sangat baik menika. Wal ardu lan ing bumi ba'da zalika ing dalam sause mengkono-mengkono penciptaan langit. Langit wis sempurna. Dahaha. Beber sapa Allah ha ing mengkono al ardu. Dijadikan siap untuk dihuni. Karena menek cara banyak ahli penafsiran, mana yang dulu langit apa bumi? Yang dulu itu buminya. Setelah bumi baru dijadikan langitnya. Tapi bumi dijadikan itu sebelum sempurna. Jadi bumi saat dulunya sempurna, masih belum bisa ditempati oleh manusia. Isai merupakan apa ngono nek cara ilmu alam ya. Baru menciptakan langit. Langit sempurna, baru kemudian bumi disempurnakan. Bumi disempurnakan, baru Allah menciptakan Adam. Jadi bumi itu sudah ada penghuninya, wis ono macam-maceme siap dihuni, baru Adam diceblokno nenggone bumi. Ono siap bumi itu. Wis kabeh ono, Adam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kanat lan ono apa mengkono al-ardu, basata tegese beber sapa Allah ha mengkono al-ardu. Beber itu maksudnya sudah siap dihuni asale lindu terus wae, debune molak-malik gak karu-karuan. Nek wayahe udan tidak berhenti-berhenti, wae tidak siap untuk dihuni. Nah, setelah itu siap untuk dihuni setelah sempurna langit. Wa kanat lan ono apa al-ardu iku makhluqatan iku diciptakan qablas samai. Ing dalam sak durunge langit min ghairi tahwin saking tanpa dan beber tanpa dijadikan napa niku siap untuk dihuni dibeber menjadi landai gitu ya. Akhroja ngetoaken sapa Gusti Allah Subhanahu wa taala halun iku dadi hal diidmari qad kelawan nyimpen lafat qad maknane ay mukhrijan tegese ngetoaken mengeluarkan minha songko mengkono al ardi ma'aha ing banyune mengkono al ardu airnya bisa keluar bitafjiri uyuniha kelawan memuncratkan piro-piro sumberi al ardu nek pas untuk sumberane kemudian dikeduk. Wah itu bisa langsung mengeluarkan air. Bahkan sebagian daerah itu tanahnya saja sudah mengeluarkan air. Tapi sekarang sudah hampir hilang yang kayak gini. Karena penghuninya itu semakin banyak, semakin banyak. Menurut cerita orang-orang tua di Kerapiak, di Yogyakarta,
di dekat panggung. Iku banyu iku iso mili teko tanah tanpa di tanpa sumur, banyu mili teko tanah saking akeh banyu. Saking akeh napa? Banyu itu sampai mengalir. Saiki wis ilang. Soale menungsone wakeh kan sing gunakno wakeh, sing gawe sumur wakeh. Sumur iku sing gawe wakeh, anggar wong gawe sumur, awurung sumur banyunya tidak lagi bisa naik. Sebagian daerah banyunya bahkan hampir habis karena terus kandungan bumi airnya diambil menyusut bumine. Dan bumi kita ini kan salah satu kandungan sing gede kan banyu. Nek banyune dijikut terus kan berarti otomatis ambles ya. Karena ambles akhirnya ketinggiannya menjadi menurun di bawah laut agak jauh. Jadi ini rob kayak nang Semarang. Semarang saiki nang kota-kota banyune Masya Allah, banyu segoro kok iso munggah nang gone apa jenenge dalan raya. Itu diantara penyebab terbesarnya adalah karena kakean apa? Sumur. Air itu terus diambil sehingga tanah itu ambles. Itu iso sing asale jendela ngene iki nang Semarang iku, suwe-suwe iku dadi koyo pintu. Ambles terus malah koyo napa? Pintu omah sing asale dhuwur iku dadi ndak. Terus akhirnya air laut apa? Masuk. Maka ada inisiatif di berbagai nenggone kota-kota gede di dunia, kota-kota yang sudah maju cara pengairannya itu bikin sumur itu enggak boleh. Lah piye nek gak iso gawe sumur? Atus tekan di nek cara wong gondan ya kan. Piye carane? Harus ada gantinya ya kan. Mestinya enggak boleh itu. Di sejumlah kota besar dunia itu yang sudah punya sistem tata kota yang baik itu nggawe sumur niku gak oleh, karena sumur itu salah satu penyebab terbesar amblese tanah karena kandungan air itu selalu diambil. Nyoto niku teng Semarang, jenengan saiki moro Semarang, kira-kira berangkat duhur-duhur niku antarane jam 11, iku dikepung. Ono banjir neng tengah kota, neng daerah niku bukan karena ada hujan, tapi memang air lautnya masuk. Sepeda motor do antri gak iso lewat saking kebeke banyu nenggone dalan. Ini akhraja minha ma'aha wa marha. Allah itu menciptakan luar biasa alam bumi ini. Wa mar'aha lan menciptakan mar'aha panggonan mangone al-ardu. Aima tegese perkara tar'a ingkang mangon hu ing ma apa an'amu apa raja kaya. Bayane ma penjelasane minas sajari sangga asajar. Wit-witan. Sajar, sajar itu sing ana bonggole ada batang besar itu namanya apa? Sajar. Wal usbi rerumputan. Kamalan perkara yakulu ingkang dahar ing ma'an nasu sapa pira-pira menungsa minal aqwati sangka pira-pira pikuwatan. Bahan makan pokok aqwat. Wasimari lan asimar buah-buahan. Wa itlaqul mar'a utawi ngucapaken al mar'a alaihi ing atase ma yakuluhu annas iku isti'aratun iku jenenge isti'arah. Karena mar'a itu tidak digunakan untuk makanan manusia, tapi mar'a itu digunakan untuk makanan hewan. Tapi mar'a di sini menurut penafsiran Al-Imam As-Suyuti itu mencakup apa yang dimakan oleh manusia, jenenge majas. Karena kata dasar mar'a itu mangon. Masuk menungso kok napa? Mangon. Mangon itu kan apa? Hewan. Tapi ini digunakan juga oleh manusia majazan. Wal jibala arsaha lan ing gunung arsaha netepaken sapa Gusti Allah hai al jibal ai asbataha tegese netepaken sapa Allah hai al jibal ala wajil ardi ing atase muka bumi litaskuna supaya anteng apa al jibal ya, arsaha
Arsa itu artinya berlabuh ya, kata Marsa itu pelabuhan. Marsa kan yang Mesir itu jenis pelabuhan matruh. Ini artinya Marsa matruh, pelabuhan matruh. Kapal itu berlabuh, itu juga menggunakan bahasa Rosia, berlabuh. Dan nek berlabuh itu, nek kapal berlabuh itu biasanya apa jangkar, ngerti jangkar orang, ya kan nyiblok non apa jangkar. Nah, itu gambarannya kayak bumi. Bumi itu asalnya ya gonjang ganjing ngono. Sak durunge diciblok non apa jangkare. Jangkare niku napa? Gunung niku. Makanya menggunakan kalimat arsah. Digambarno seperti kapal yang sedang berjalan lalu diciblokno. Dadi nek kepengin jalak nomene gampang. Jangkare dicikuk, melayu karepe dhewe, ya kan? Ya kapal ngono gampangane. Kapal kok jangkare iku dicikuk ya terak angin ya katut kabeh. Ana dongakno wong sing manggon gunung-gunung niku, muga-muga gununge isek, ya kan? Nek gunung entek bablas donya niku. Wal jibala arsaha. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Mata'an krono kanggo seneng-seneng. Maf'ulun lahu iku maf'un lah limuqaddarin marang fi'il ingkang den kira-kira akan. Ayu fa'ala tegesi agawe sapa Allah dhalika yang mengkono kabeh mau. Menciptakan langit, menciptakan bumi, sehingga bumi ini layak dihuni. Langite wis siap, bumi ini juga siap, tujuane manfaatan. Krono kanggo memberi manfaat. Au masdarun utawa dadi masdar ai tamti'an au kenikmatan ta kum kedua sira kabeh untuk yang semua untuk ternak sira kabeh. Jam'u na'amin iku jama'i lafad na'am, hewan ternak. Wahyau ta'i na'am iku al-ibilu, iku unta, wal-baqaru, lan-baqar sapi, kerbau, wal-ghonamu, lan-ghonam. Wadus. Fa'idha ja'ati tammatul kubra. Nek wis ngono piye, ya ditunggu saja, akan terus begitu, sampai suatu saat datang hari kiamat. Fa'idha ja'at. Mengko ing dalem nalikane wis teko. Nalikane datang. Apa sing teko atoma tu apa musibah? Tomah itu musibah sing gak iso ditandangi iku jenenge tomah. Saking gedine bingungno gak iso ditandangi, gak iso dihalau itu namanya atoma. Kalau masih bisa dihalau belum namanya atoma. Wis ngono iso disifati al-kubra ingkang gedhe. Ada satu musibah yang luar biasa. Kalau belum luar biasa, kok memperkirakan itu kiamat? Ojo percaya. Mas pokoknya yang geronok ilmuwan masih bisa menjelaskan, maka jangan mengatakan itu kiamat. Gunung nenggone Jogja njeblug, ya, Gunung Merapi. Ilmuwan masih bisa menjelaskan, berarti durung kiamat. Pokoknya anggerono ilmuwan masih bisa menjelaskan, itu belum kiamat. Angger ilmuwan ditakoi, ilmuwan A mulai dari negara manapun sudah tidak lagi bisa menjelaskan, berarti siap-siap, itu ono kiamat. Kalau masih bisa dijelaskan, pasti itu enggak mungkin kiamat. Fa'idha ja'ati tammatu al-kubra, itu pasti. Ayat an-nafkhatu tegese an-nafkhatsaniyatu ingkang kaping pindho. Nah, dalam surat Idza Zulzilat nanti, Idza Zulzilatil Ardu Zilzalaha wa akhrajatil ardu afqalaha wa qalan insanu malaha. Insan, semua manusia itu mengatakan malaha iki apa? Iki apa? Kok ana sing siji gak ngomong, tenang aku ngerti permasalahane, berarti durung kiamat. Karena wa qalan insanu malaha. Semua manusia mengatakan iki apa? Sampai profesor sing kentekan gelar ya kan saking pintere iku juga mengatakan malah iku berarti kiamat.
Fa idza ja'ati thammatul kubra an-nafhah ats-tsaniyah yauma yatadzakkarul insanu masa. Ing dalem nalikane eling sapa al-insanu menungso. Badalun iku dadi badal min idza sangka lafadz idza. Idza ja'at. Kapan to nalikane ada ats-tsammatul kubra mau yauma yatadzakkarul insanu. Nalikane dadi eling sapa al-insanu menungso. Ya manane dadi eling. Karena ini nek ngarani napa jenenge mutawaah. Kasar tu zujaja fatakasara. Mecah sapa ingsun azujaja ing kaca fatakasara mengko dadi pecah. Nampa pekerjaane wong liya niku jenenge mutawaah. Iki yang ngono al yatadzakaru itu padha karo takasara. Dadi eling sapa al insanu sapa menungso. Badalun min idza sangka lafadz idza ma ing perkara sa'a kang wis nglakoni dhisik sapa mengkono al insan dulu yang pernah dikerjakan di dunia dia itu ingat fit dunia ing dalam dunia min khairin bayane sing apik wasyari lan elek menungso iku gampang lali masyaallah gak ana wong lalian kaya menungso niku lho sampean ditakoni 2 hari yang lalu mangan jam piro iku lho wis lali ya kan temenan menungso niku gampang lali. Uang sing iso ngurutno pekerjaane hari kemarin mulai jam 7 sampai jam 6 malam iku masyaallah luar biasa niku. Eling-eling mulai jam 7 sesuk kemarin jam 7. Jam 7 lapo ya diangan-angan iku ana sing miss, ana sing ilang. Iki apa iki dhisik endi ya? Ana mesti menungso niku. Gampang lali. Teko dinopo neng kene wis ditakoni lagi seminggu. Sampeyan wingi teko dinopo mbok ya Kamis apa Rebo ya Kamis apa padahal tekone lagi seminggu. Sing apa jenenge mondok neng kene sing paling anyar, tekone dinopo? Rebo apa Kamis apa Senin? Sapa sing eling? Yang baru setahun yang lalu. Tekone dinopo jajal nek eling? Dia anak papa tapi kadang-kadang anaknya lali jenenge barang. Menungso niku Masya Allah niku gampang lali menungso niku. Ya kan? Lagi berdisinauni melbur ruang ujian wis lali. Menungso niku subhanallah lali. Lah kok iso dadi eling? Mangkono Al-Qur'an ngendikane ya tadzakkaru dadi eling. Saking canggihe wong sing ilingno. Nek akale gak iso eling. Dadi ana kok eling iku gak kecanggihane akal, tapi kecanggihane sing ngelingno. Makane yauma yatadzakkar iku maknane ora kok eling, dadi eling mutawaah. Soale ana sing elingno. Lah sing elingno sapa? Ya sing duwe akal, sing gawe akal. Sing gawe akal. Mbok diapakno, dikelek-kileni apa ditata meneh strukture ngono kan karo Gusti Allah. Bareng kiamat iku eling kabeh. Masya Allah, tahu nyeneni wong ya eling, tahu ngapiki wong ya napa? Eling seluruh perbuatane. Umure kira-kira 90 tahun balik mulai umur misale 13 tahun. Sejak umur 13 tahun sampai umur 90 tahun kok iso eling ta kondine? Uteke kok iso thok. Kan gak masuk akal iku. Tapi eling mergo sing elingno Gusti Allah. Yauma yatadzakkarul insanu masa'a. Jadi gak usah kaget. Soale bukan kok pintere akal, tapi pintere sing ngelingno. Wa burrizatil jahimu liman yara. Niku sok dina kiamat. Wa burrizat lan den ketokaken, ditampilkan. Ai udhirat guys ditampilno apa al jahimu apa al jahim. Ai annaru tegese api al muhriqatu ingkang ngobongaken. Ditampilkan liman kedhe wong yaro ingkang ningali sapa man. Lah sapa angger wong ya mesti iso ndelok. Ai likulli ra'in tegese kedhe saben-saben wong sing ningali. Masyaallah medeni iki gambaran tentang at-tama al kubra nalikane an-nafkha ats-tsaniyah. Ditampilkan, ini kunderdek, ya kan?
Wong ditakoki ku ambek diketokno misale ditakoki presiden wis gampangane ya kan. Pinggire jagal nggawa pedang. Kuwe apa gak ngene kan ya wedi to ra. Ya wedi ndredeg kiamat iku masyaallah tenan. Ketok jane. Ditakoki ambek jejere niku ketok napa? Jahannam. Wa burrizatil jahimu liman yara. Kedua wong ingkang ningali sapa mengkono man. Wa jawabu idza utawi jawabi idza iku fa amma man tagha wa atharal hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa. Fa amma man ketika terjadi atom al-kubra fa amma man mongko ana penutai wong tagha ingkang lajut sapa man melewati batas kebangetan dikai rizki karo Gusti Allah gak tahu syukur karo Gusti Allah ai kafara tegese kufur sapa man wa athara lan lebih mendahulukan sapa man al hayatad dunya ing kehidupan donya mendahulukan kehidupan dunia ittiba'is syahwati kelawan mengikuti biro-biro syahwat. Jadi yang tidak diperbolehkan itu disikno donya ketimbang akhirat. Nek ngurusin donya ya oleh malah kudu ya. Mencari rezeki yang halal itu hukumnya wajib. Ya urusan donya berarti ya kerja barang, ya golek duit karena mencari rezeki yang halal hukumnya apa? Wajib. Menghidupi keluarga dengan rezeki yang halal hukumnya wajib. Berarti kerja hukumnya wajib urusan donya. Yang tidak diperbolehkan itu bareng kerja saatnya adzan lali napa adzane lali salate berarti mendahulukan dunia itu yang tidak diperbolehkan wa atharul hayata ad-dunya itu yang enggak boleh bittiba'is syahwati kelawan mengikuti biro-biro syahwat. Kalau orang yang seperti ini fa innal jahima mongko sak temene al-jahim iya yo al-jahim iku al-ma'wa panggonan kembali panggonan berlindunge mengkonoman ai ma'wahu tegese panggonan kembali neman dia menuju ke sana jalan umurnya itu semakin mendekat kepada al-jahim karena memang ujungnya dia ke sana. Tapi kalau yang tidak begini wa amma man khofa maqama rabbihi anapun utawi wong khofa ingkang wedi sapa man maqama rabbihi ing jumeneng ing dalem ngersane pangerane man. Ai qiyamahu tegese jumeneng man baina yadahi ing dalem ngersane Rabbi. Takut bagaimana nanti jika berhadapan langsung dengan Gusti Allah. Wedi sehingga beliau atau orang ini menjalankan napa ingkang dipun perintahaken dening pangeran. Wa nahala nyegah sapa mengkono man an-nafsa ing nafsune. Ai al-ammarata tegese nafsu ingkang ammarah akeh oleh perintah marang keelekan nafsu al-ammarah menyegah anil hawa sangka hawa nafsune al-murdi ingkang rusak hawa nafsu ingkang dadekno rusak bittiba'i syahwati kelawan mengikuti pira-pira syahwat. Yang seperti ini fa innal jannata mongko sak temene surga ya yo al jannah iku al ma'wa panggonan kembali. Kalau kita sedang menjalankan kebaikan itu sebetulnya kita sedang melangkah marek moro surga. Fa innal jannata yal ma'wa. Mendekat seperti itu. Kalau orang menjalankan kejelekan berarti dia sedang menuju kepada neraka ya dekat tapi manusia gak iso lurus karena gambaran surga itu seperti di puncak bukit sapa sing kuat munggah lurus terus ya kan gak ono ya kadang-kadang ono mudune barang jenenge manusia tapi arahnya jelas tetap ke atas kan. Fa innal jannata ya al ma'wa semakin kita berjalan cepat semakin menuju puncak. Wes gak ada puncak gak apa-apa, tengah-tengah wes apik ya kan. Puncak itu apik banget, ndelok donya tekan dhuwur gunung niku apik.
Tapi kadang-kadang nang tengah-tengah ngono wis krasa apik ya kan. Tengah wis untung, nang dhuwur-dhuwur wabot, wabot ya kan. Wabot. Fa innal jannata hiyal ma'wa. Tapi sapa ngerti kan ditanting sapa ngono iso dul nang dhuwur karepe dhewe. Insyaallah amin ya rabbal alamin. Wa hasilul jawabi utawi hasil jawab iku ngeten. Fal asi mongko te wong sing maksiat iku finnari, iku ing dalam neraka. Wal muti'u utawi wong sing taat fil jannati iku ing dalam surga. Yas'alunaka 'anis saati ayyana mursaha. Takon sapa kufar, ay kufaru Makkah ta tegese wong sing kafir Makkah. Wong niku nek wis kentekan dalil iku mesti pekok. Wis pekok wong kentekan dalil niku napa? Pekok, ngerti pekok mboten? Ngawur, nek takok niku ngawur. Debat niku debat kusir. Debat niku debat napa? Kusir. Diajak berdebat asale kan api-apian. Mungkin ora tangi saka kubur ya mungkin. Lah sing gawe iki sapa? Sing gawe iki sapa? Wis gak usah dalil-dalilan. No, karepe wong kafir iki gak usah dalil-dalilan. Nek pancen kiamat iku ndi? Buktine ndi? Ngoten. Sampeyan ngobrol karo wong, jin niku ana ta ora? Ya ana. Malaikat ana ora ana? Iku nek sing debat kusir iku takone wis gak perlu dalil meneh. Ndi buktine? Deloki tokno tok ngarep kene. Nah, ngono. Iku jenenge debat apa? Kusir. Tidak lagi menggunakan dalil. Padha karo debat karo Gusti Allah. Gusti Allah iki ana ta ora? Ya ana. Dalile apa? Lah nek gak ana, lah sapa sing gawe donya iki? Lah masuk ujug-ujug jebul dhewe. Diangen-angen kentekan dalil, wis gak usah debat-debatan. Saiki nek pancen ana, ndi Gusti Allah? Tak susupe tangane. Nah, ngono kan iku jenenge debat apa? Kusir. Iki ana wis kentekan dalil, pertanyaane yas'alunaka 'anis saati ayyana mursaha. Itu gara-gara kalah debat ini wong kafir. Bareng wis kentekan debat, yas'alunaka, takon wong kafir kaing sira Muhammad anis saati sangka kiamat. Ayyana iku ing dalem kapan mursaha. Utawi tumibane mengkono as-sa'ah. Ay mata tegese iku kapan wuku'uha. Utawi tumibane mengkono as-sa'ah. Kapan as-sa'ah itu? Kapan sistem alam raya ini kemudian berakhir? Ya, arsa tadi itu maknanya apa? Berlabuh. Ini ada sistem alam raya, ini ada sistemnya. Sistem terus berjalan. Iku sistem kapan ente? Kapan berlabuhnya? Angger wis berlabuh, sistem ini sudah tidak lagi berjalan, maka terjadi napa? Kiamat. Ayyana mursaha. Wa qiyamuha lan jumenenge mengkono al-qiyamah. Nek ana wong takok ngene Muhammad, fima anta min dzikraha. Fima iku ing dalam endi? Ai fi ayyi syai'in dikese ing dalam dina suci-suci anta utawi sira Muhammad min dzikraha sangka napa jenenge mengetahui as-sa'ah. Nyebut as-sa'ah, mengetahui as-sa'ah. Ai laisa tegese ora ana iku indaka ing dalam sandingi sira Muhammad ilmuha. Utawi ngawerui as-sa'ah hatta tadhkura sehingga nyebut sapa sira ha ing mengkon as-sa'ah. Kowe ora iso Muhammad ditakoni ngono ya ora iso jawab. Mergo iku gak urusanmu. Urusanmu mengerti nek kiamat iku ana. Neng kapan iku ora urusanmu. Urusanmu iku mengerti nek Gusti Allah iku ana. Gusti Allah iku piye iso dipirsani, iso iki piye? Iku urusane Gusti Allah. Manusia hanya tahu bahwa itu ada. Bukti-buktine ana. Ila rabbika iku marang pangeran sira muntahaha utawi katoke ilmu sa'ah. Muntaha ilmiah. Tegese katoke mengetahui as-sa'ah. Ujungnya tetap kembali kepada Allah. Kita hanya tahu ini itu sudah mendekat. Wis mulai banyak kerusakan-kerusakan. Innama anta munziru man yakhshaha. Aing pemesline utawi sira Muhammad. Tugasmu mengiki Muhammad. Iku munziru man. Iku memberi peringatan kepada orang. Yaksa ingkang wedi sapa man ha ing mengkono as-sa'ah.
Ai innama yanfa'u tegese aing pemesini memberi manfaat apa inzaruka. Apa uliya meden-medeni sira memberi peringatan sira Muhammad memberi manfaat man ing wong yakhsha ingkang wedi sapa man ha ing mengkono as-sa'ah. Ayah khofu tegese wedi sapa wong ha ing as-sa'ah. Ka'annahum kaya-kaya saat temene mengkono al-kuffar yauma yaruna ha ing dalam nalik dalam dinane mengetahui sapa kuffar ha ing as-sa'ah. Lam yalbathu mongko ora keri ora rasa meneng sapa mengkono ahdul sapa jenenge al-kuffar fi quburihim ing dalam biro-biro kuburane al-kuffar illa asyiyatan kecuali ing dalam mongso sak sore sebentar au duhaha utawa isu sore sebentar begitu saja sak sorenan atau sekesuk ming uribe ming semono ay asyiyata yaumin tegese ing dalam sore dina au bukrotahu utawa isu yaum. Wasohalan sah apa idhofatu duha apa menyandarkan duha ilal asyiyati marang asyiyah marang sore isu sore lima korona perkara bainahuma kang tetap ing dalam antarani ad-duha lan asyiyah minal mulabasati sengkau mulabasah napa jenenge persamaan persesuaian idhuma korona utawi mengkono ad-duha lan asyiyah iku torofan hari iku pucuk lorone rino sisi pucuk awal, sisi pucuk akhir. Wahassana lan dati akan bagus al-idhofata ing penyandaran apa sing dati akan bagus wuku'ul kalimati apa tumibani kalimat fasilatan hale merupakan fasilah. Menungso niku nek ndelok ujung niku kok gak enak niku sing enak dadi kaya sedilu ngono nggih niku ka'annahum yauma yarawnaha lam yanbathu illa asyiyatan aw duhan. Wong niku nek ndelok kiamat iku kaya-kaya manggon nang kubur iku mok sediluk. Lho kok nek mok sediluk tok? Mergo saking berate dina kiamat. Dadi nek ujung nikmat niku suwe, ujunge kok gak nikmat. Iku sing suwe krasa sediluk. Krasa napa? Sediluk. Kekancan niku setahun. Ya kan? Kekancan apa? Setahun. Api terus. Seminggu terakhir iku kancanane dadi semrawut. Iku kaya-kaya sing tau sing setahun iku kaya-kaya sediluk. Padha karo wong mangan kacang bareng. Mangan kacang sak bungkus iku enak-enak terakhir pahit. Rasane sak kacang dadi pahit. Iku terakhir. Rasane sing enak iku kaya gak krasa kabeh. Kaya-kaya sediluk. Perjalanan lunga mara lenggone Mekah, penak-penak ngono. Terakhir kecopetan. Masuk rasane iku sing enak-enak mau bar mangan soto, mangan apa lali kabeh. Mergo terakhir kecopetan. Kowe ujung iku ndadekno sing awal-awal iku dadine kaya mok sediluk ngono rasane. Mangan-mangan enak bareng terakhir celethak, ya kan? Watu. Iku rasane sing awal-awal gak enak kabeh mangan iku. Iki yang ngono gambaran tentang hari kiamat. Kaya-kaya urip iku ming sediluk. Terakhir ming sediluk. Ya. Mangan paling enak niku sing terakhir-terakhir niku nikmat. Wah niku nggih sing terakhir-terakhir apa? Nikmat. Bekerja-bekerja terakhir menghasilkan hasil. Wah niku kaya-kaya kerja sing wabot rasane niku masyaallah enggak sebanding rasane dibandingkan dengan kenikmatan di penghujung. Penghujung niku mengalahkan semuanya. Sing gak enak kenak dadi enak, sing asale enak dadi ora enak karena ujung khotimah. Iki ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa asyiyatan aw duhaha ngendikane Al-Qur'anul Karim. Suratu Abasa. Makiyatun iku makiyah isnatani wa arba'una ayatan 42 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa, abasa, merengut. An-Nabiyyu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita maknai ya Kanjeng Nabi, karena nek cara wong Syiah niku mboten percaya. Wong Kanjeng Nabi kok merengut. Mungkin wong Syiah juga lupa bahwa Nabi iku ya menungso. Ya kadang-kadang ya merengut barang jenenge menungso ya kan. Menungso masuk
dadi malaikat kan yo gak mungkin. Tetap menungso. Ada saat-saat di mana dadi merengut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ana koncone merengut aja disenengi nemen-nemen, ya kan? Ya diguyoni sithik-sithik. Guyoni ben ora wate ana apa? Merengut. Abasa wa tawanna. Merengut sapaan Nabi yo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini ijtihad ya, hasil daripada ijtihad. Mana ngendikane sebagian mufasir, ini salah satu peringatan kepada setiap orang. Melihat sesuatu biasanya jumbo, endi sing apik, endi sing elek. Kadang-kadang kan angel yo menentukan mana yang baik, mana yang tidak baik. Makanya harus diperhatikan tenanan. Ini Kanjeng Nabi juga beristihad. Dan istihad Nabi kebetulan tidak direstui oleh Allah Subhanahu wa taala karena dipandang istihad Kanjeng Nabi menika kurang dakik. Kurang dakik ini kurang apa? Kurang teliti. Kanjeng Nabi dianggap kurang teliti dening Allah Subhanahu wa taala. Ai kalaha tegese merengut apa wajuhu apa wajahe Kanjeng Nabi? Ya wajah ya, berkali-kali saya sampaikan merengut itu bukan soal mulut, wajah. Biar mulutnya itu senyum, tapi kalau wajahnya enggak senyum, tetap kelihatan. Ya. Wong muring-muring, senyum toh. Wong muring-muring kalau senyum mesti lucu. Soalnya tidak diikuti oleh napa? Wajah. Karena jenenge senyum itu bukan kok mulut, tapi napa? Wajah. Wajahnya tersenyum. Mukanya tersenyum. Sing merengut napa nih? Wajah. Mboten kok sekedar napa? Mulutnya. Kala hawajuhu apa wajahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tawallalan mengu sapa Kanjeng Nabi. Ai arada dikese mengu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li ajli an jaa krana arai arep enten nekani hu ing Kanjeng Nabi al-a'ma sapa wong sing wuta. Rupane sinten Abdullah bin Ummi Maktum. Abdullah bin Ummi Maktum. Abdullah bin Ummi Maktum. Faqata'ahu. Mongko mutus sapa al-a'ma hu ing Kanjeng Nabi. Amma sangga perkara huwa kang utahe Kanjeng Nabi ku masyghulun iku den ketungkulaken sapa Kanjeng Nabi, disibukkan sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan ma. Miman sangka wong yarju ingkang mengharapkan sinten Kanjeng Nabi islamahu ing islami man. Min asyrafi Quraisyin. Sangka pira-pira penggede-penggedene wong Quraisy. Alladzi kang huwa kang utawi Kanjeng Nabi iku harisun, iku ngungseng, berusaha kanthi temenanan, haris. Ala islamihim ing atase islami asyrafi Quraisy. Walam yadri. Lan orang ngerti al-a'ma sapa wong sing wuta annahu ing sak temene Kanjeng Nabi iku masyhurun iku den sibukaken bidzalika kelawan mengkono-mengkono islamu asyrafi Quraisyin. Fanadahu mongko undang-undang sapa al-a'ma hu ing Kanjeng Nabi, alimni mimma 'allamaka Allah. Alimni mugi ngulang panjenengan Kanjeng Nabi ning ing ingsun mimma sangka perkara alama ingkang mulang ka ing panjenengan Allahu sapa Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi kula dipun uruk Kanjeng Nabi diajari napa ingkang sampun dipun wahyuaken dumateng panjenengan Kanjeng Nabi. Fansarafa mongko buyaran sapa annabiyyu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila baitihi marang daleme Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kisinan merengut kundur tanpa memperhatikan lagi kepada al-a'ma. Fa'utiba mengko den seneni dibentak-bentak, diseneni, diweleh-welehno sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi dzalika ing dalam ikilah kejadian bima kelan perkara nazal ingkang temurun apa ma fi hadis surat ing dalam ikilah surat. Niki Kanjeng Nabi lajeng diseneni dening Gusti Allah. Tapi luar biasa sanging Kanjeng Nabi nggih. Ya qulu ngendika fakana mengkono Kanjeng Nabi ba'da dzalika ing dalam sause ikhlas nuzulus surah. Iku ya qulu ngendika Kanjeng Nabi lahu marang mengkono Abdullah bin Ummi Maktum. Ngendikane ngene, idza ja'a nalikane teko sapa Abdullah bin Ummi Maktum, ngendikane marhaban
biman atabani fihi rabbi, marhaban, selamat datang. Biman kelawan uang ayataba, engkang nyeneni ni eng-eng sun fihi eng dalam man sapa rabbi sapa pangeranku. Wayab sutulan gelar kanjeng Nabi lahu marang mengkono Abdullah bin Ummi Maktum ridaan eng selendangi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kanjeng Nabi hormate karo Abdullah bin Ummi Maktum niku luar biasa. Karena kanjeng Nabi niku ngilingi. Nek kita kadang-kadang ya lumrahe banyak lah minimal wong niku nek di ana wong ndadekno dekne diseneni wong liya niku kan benci malan lumrahe kan dadi napa? Benci gara-gara wakmu. Aku diseneni karo wong iku. Nah, kan ngono nggih. Mestine kan sing ndadekno niku dibenci. Ning Kanjeng Nabi justru tidak nggih. Karo Abdullah bin Ummi Maktum itu justru disayang. Bahkan penghargaannya kepada Abdullah bin Ummi Maktum niku nggih luar biasa. Nalikane Kanjeng Nabi kedatangan sahabat-sahabat Ansor yang biat kepada Nabi ketika Nabi masih berada di Mekah. Niku Kanjeng Nabi ngutus setunggal sahabat tenggene Madinah kanggo ngulang salat, kanggo dakwah. Karena di Madinah sudah ada yang apa? Iman. Niku salah satu bareng ngutus setunggal sahabat disusuli karo Abdullah bin Ummi Maktum. Berarti Kanjeng Nabi itu mengirim dua sahabat menuju ke Madinah untuk mengajarkan apa? Agama Islam, sholat dan lain sebagainya. Niku salah satunya Abdullah bin Ummi Maktum. Menawi Kanjeng Nabi niku tindakan saking Madinah, keluar dari Madinah untuk perang, untuk satu keperluan, meninggalkan Madinah. Tiang ingkang didadosaken badal Kanjeng Nabi sebagai penggantinya Kanjeng Nabi untuk urusan-urusan agama niku salah satunya adalah sinten? Abdullah bin Ummi Maktum. Saking cintanya kepada Abdullah bin Ummi Maktum. Sing dadekno Kanjeng Nabi diseneni Gusti Allah. Niku malah dina apa? Sayang dening Kanjeng Nabi niku Abdullah bin Ummi Maktum. Tapi ini soal istihad mestinya nggih. Jadi Kanjeng Nabi niku nembe tindakan janjian karo wong gede-gedene kafir Quraisy. Al-Mala' neng kono ana Abu Jahal, ana Al-Abbas. Wonten Al-Walid bin Mughirah, wonten jenenge Umayyah bin Khalaf. Kanjeng Nabi bukan di rumahnya, Kanjeng Nabi itu di rumahnya mertamu gampangane, di rumahnya penggede-penggedene wong Quraisy. Sampean saumpamane lagi moro nenggone gubernuran, omahe gubernur, ingin mendakwahkan sesuatu di depan para pembesar-pembesar gubernuran. Dadak koncone sampean undang-undang sampean teko lawang. Misale jenenge sapa ngono Ashraf, Kang Ashraf ning pintu padahal iku dengar nang omahe sapa? Gubernur iku kira-kira sampean ngawasi koncone sampean iku kira-kira piye? Iki sapa ganggu, ya kan? Lagi dakwah piye carane orang-orang besar ini bisa masuk Islam malah diganggu karo wong iki. Dadi kok lamun Kanjeng Nabi iku lajeng merengut, iku janjane istihad. Merengut bukan karena mangkel karo Abdullah, bukan. Bukan, tapi karena situasine sing ora pas. Kok lamun dekne mertamu nang omahku terus ana kancaku sing ngundang-undang, aku iso ngerti iki nang omahku. Ning masalahe aku iku lagi nenggone wong gede-gede. Anggaplah di rumahnya seorang gubernur. Nokone mesti terganggu Kanjeng Nabi. Pono dakwah kene ya ora kondur Kanjeng Nabi. Makane dipun seneni niki istihate Kanjeng Nabi. Tapi dianggap istihate iki tidak tepat menurut Gusti Allah. Itu tidak tepat. Makane digendikaken abasa atawala. Kenapa kok gak tepat siji? Karena dia itu orang buta. Wong buta iki orang ngerti nek ngarepe iki para wong gedhe. Wong buta piye mbok apakno wong buta? Kok lamuno wong ngawasi ngono perlu diseneni. Iki orang ngerti ta piye ta? Ngono. Wong iki napa? Buta piye meneh. Nomor loro. Nganggo
merengut. Nganggu napa? Merengut. Orang itu bisa ngandani iso apa ning aja nganggu napa? Merengut. Wong Kanjeng Nabi, terutama niki napa? Kanjeng Nabi. Nomor telune ini khawatir. Iki wong suki duwe pangkat, iki wong napa? Fakir. Nah iki sampai tidak diperhatikan, ngoten lho nggih. Nah iki sampai ora diperhatikan nanti akan jumplang. Makanya niki beberapa aspek. Lajeng ingkang nomor sekawan, wasbir nafsaka ma'alladzina yakhshawna rabbahum bil ghadati wal asyi. Sabar karo wong sing wedi karo Gusti Allah. Iki sabar. Wis jenenge sabar iki kan gak penak. Masa ana penak kok kon sabar kan gak ana. Jenenge kalimat sabar iku berarti napa? Gak enak. Sabar yo ndok ngarep kono ndok ana ayam. Ini sabar mangan iki. Yo gak ana wong mangan enak-enak kok napa? Sabar. Dikon sabar iku maknane ana gak enake. Sabar yo mobilmu Alphard. Mobil Alphard kok napa? Sabar yo gak mungkin. Sabar iku maknane ana gak enake. Dadi nek kumpul karo wong iki ana gak enake. Ning kudu napa? Sabar. Wasbir ma'al ladzina yakhshawna rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajhahu. Wa ma utai perkara iku yudrika meruhakan apa maka ing sira ayu limuka tegese meruhakan apa maka ing sira la'allahu menawa-menawa al-a'ma iku yazakka iku membersihkan diri sapa mengkono al-a'ma sapa ngerti dene itu mau membersihkan diri fihi iku ing dalem mengkono kalimat yazakka idghamu ta'i utawi ngidghamaken ta' fil asli ing dalam asale fi zayi ing dalam za mergo asale napa ya tazakka ya tazakka taknya diidghamkan tengene napa za menjadi yazakka ayya tatoharu tegese bebersih sapa mengkono alama minad dzunubi sangka pira-pira dosa bima kelan perkara yasma'u ingkang krungu sapa al-a'ma mingka sangka sira. Mingka sangka sira. Au yadzakkaru utawa dadi eling. Ngalap pitutur, dadi eling atau ngalap pitutur sapa al-a'ma. Fihi ku ing dalam yadzakkaru idghamu ta'i utawi ngidghamaken ta'fil asli ing dalam asali fi dzali ing dalam dzal. Asali ya tadzakkaru ta'i diidghamkan tenggone dzak dadi napa? Yadzakkaru ayat ta'idu tegese tampa pitutur sapa mengkono man sapa ngerti dene malah sing tampa pitutur fatanfa'ahu niki bagian termasuk ayat-ayat kiai niki termasuk niki ya kan niki ayat-ayat termasuk ayat-ayat kiai wa ma yudrika la'allahu yazakka kakean lungo misale ya kan kakean apa lungo rumah sana senengkono nengkono nengkono iku rumah sana dakwah nengkono nengkono tapi justru orang-orang yang santri yang di dekat-dekatnya ojo sampai kelindran niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duwe santri contohnya kaya sapa jenenge Abdullah bin Umi Maktum sapa Bilal wonten Robah wonten macam-macam niku niki Muhammad kamu boleh berdakwah Abu Jahal, kamu boleh berdakwah kepada Al-Walid bin Mughirah. Kamu boleh berdakwah kepada Umayyah. Keluar untuk berdakwah kepada para gubernur, silakan. Ning santrimu iki aja lali. Wa ma yudrika la'allahu yazakka. Ini yang dikhawatirkan. Kenapa Kanjeng Nabi dipundukani dening Gusti Allah Subhanahu wa taala? Karena dikhawatirkan menika di antarané. Fatan fa'ahu mongko manfaatihu ing mengkono al-a'ma opo adzikro opo pitutur ayi al-idhatu dikese pitutur al-masmu'atu ingkang denrungu minka sangka sira wa fi qira'atin aniku ing dalam siji qira'at binasbi tanfa'ahu kelawan nasopaken tanfa'ahu bukan fatanfa'uhu tapi fatanfa'ahu adzikro niku ingkang kita waos. Jawab tarohi iku dadi jawabe at-tarohi bentarohi tarohi la'alla jawabe la'alla fi'il dadi jawabe la'alla dipun waos napa nasab
Amma man istaghna. Anapun utai wong istaghna, ingkang semugih sapa man. Bil mali kelawan harta. Semugih itu merasa cukup. Cukup, merasa cukup, dia sudah sukses dengan uangnya. Tidak mau lagi menjalankan kesuksesan-kesuksesan yang lain.